Pakete arit bintang 5 wis teko lho. Karepe tak unboxing, tak buka dhisik. Nah. Buka lur. Arit Wono sapa lur? Ini tumbasare tenan Wono sapa. Ukure pas diropo ya, Pak. Enggak salah. Oh, ya berarti aku. 3 hari ya ini. Nggih. 3 hari teko lur. 3 hari sudah datang lur arite. Arit Wonosobo. Arit kanggo pengaritan lur iki lur. Ciling, ini dia aritnya. Ini garane arite lur. Antar lur lur. Nah, ini garane arite. Kayu asli itu kayu-kayuan. Saya tak pesen kan arit cap bintang 5 Wonosobo lur ya. Sesuai pesanan lur, bener-bener ndak belenjani lur. Iki pesanan nggone Shopee lur iki lur. Nah, kolek sampean kepin delok arite iso cek link ya lur ya nggone deskripsi channel iki ya. Lagi iki bintang 5 itu. Nah, cedak. Kok bintang 5? Bu bintang piro akeh iki? Jiro lur 4 6 5. Oh, 9 lur bintange lur. Lur. Iku gari enene tok lur. Nah, ya. Iki arite aku pesen sing wis diungkal. Nah, iki wis ungkalan, kok lek kurang landhep diungkal neh lur ya. Nah, iki arite wis teko lur. Oh, iki enek tekene. Iki enek tekene lur. Wonosobo. Lah iki enek tulisane Wonosobo. Wono iki alas, Sobo iki diparani, dadi alas sing diparani. Terus iki lur, iki bintangi lur, sesuai karo sing tak pesen. Kaya ning gambar ning Shopee sing tak nganu lur iki, ya. Nah, iki lur. Wes, mantap lur arite lur. Nah, iki. Ditone sik. Nah, iki lur. Padha karo gambare lur iki lur. Lho. Karai sebelum tak rosani sih nek kakane tok jajal sih. Kalem-kalem. Yo. Iki kalem-kalem lur iki lur. Iki alon lur, lho. Tuh. Iki alon-alon kaya ngene. Mantap lur lon. Wis pokoke hooh iki ngarit iki. Gak kroso rek. Kaya silet tadi teh. Nah, wis nyoto lur, terima kasih sing gawe arit Wonosobo. Nah, iki gurung tak kenekne iki sian. Nah, iki lur ya. Sip pokoke. Padahal gurung tak kenekne mang mek syukur lur iki lur. Pokoke jan mantap. Sampeyan liwat kene butuh arit, ini wis tak pesene nang Shopee iki lur ya. Cap bintang piro Bang? 9 piro iki Bang? Wonosobo. Mantap lur arite lur.